Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki ku faslun ana anggit pasal sawiji kang bakal hadir ing dalem penggalihe Mbah Musonef. Hadza utawi iki ku faslun ana anggit pasal sawiji kang bakal hadir ing dalem penggalihe Mbah Musonef iku ngibarate fasal. Ngibarate fasal wal mashu utawi ngusap alal khufaini ngatasé muzah loro. Muzah kuwi perban, ketika kita kecelakaan diperban utawa di buntel gombal atau apalah muzah iku jaizun wenang fil wudhu'i ing dalem wudu. Berarti ketika kita kecelakaan kakinya patah diperban atau diapa, ketika wudu cukup diusap, wenang hukume. La fi khosli fardhi, ora wenang ngusap muzah, ora wenang. La fi khosli fardhi, ora wenang ngusap muzah loro ing dalem adus wajib. Yes, adus wajib repot. Bar sikile diperban, dijahit, dilalah kok ngimpi junub ya repot. Wah, sakitnya di mana-mana. Onaflin utawa ora wenang ngusap muzah loro ing dalem adus sunat. Tidak diperbolehkan. Wala fi izalati najasati, lan ora wenang ngusap muzah loro ing dalem ginawe ngilangi najis. Hati-hati uripe, aja nganti anggota tubuh kita sampai patah atau mengalami kecelakaan diperban atau apa. Falo ajnaba, mongko lamun junub sapa wong, audamiat utawa lamun metu getih, audamiat utawa lamun metu getih apa rijluhu sikile wong, deset edan serempet metu getihe sampai wong loro banget kok sampai rasa sadarkan diri. Yen mengkono kepriye jawabe syarat lao, fa aroda mengko lamun ngarepake sapa man al masha ing ngusap muzah. Ngilate apa ule ngusap muzah kuwi mau badalan krana gawe liru ngan khoslir rijli saking basuh sikil. Yen mengkono kepriye jawabe syarat ingkang muqaddar, lam yajus mongko ora wenang apa mbasuh sikile si wong. Bala buddha balik wajib apa minal khosli setengah saking basuh sikile si wong. Wa asngaro lan wus aweh isarah apa kauluhu pangendikane Mbah Musonef utawa dawuhe Mbah Musonef. Mbah Musonef kuwi sing nulis kitab iki, sing ngarang kitab, sing nganggit semua Syekh penganggit kitab utawa pengarang kitab kuwi jenenge Musonif, penulis, penganggit. Kuwi Musonif. Nek saiki profesor. Endi rupane dawuh jaizun anna khoslar rijlaini afdalu minal mashi. Dawuh jaizun anna khoslar rijlaini afdalu minal mashi. Jaizun wenang apa an khoslar rijlaini basuh sikil lorone si wong iku afdalu luweh utama minal mashi tinimbang saking ngusap sikil lorone si wong. Dadi nek basuh kuwi luwih utama, kepiye wae kondisi apapun ketika sesuci kuwi wajibe teles. Mula basuh karo ngusap luwih utama basuh. Wa innama yajuzu lan angin pestine wenang apa mashul khufaini ngusap muzah loro. La ikhdahuma
ora wenang ngusap hufaini ing salah sijine sikil lorone si wong. Faqatun mongko hale bloko. Ila ayyakuna angin yento ana apa faqidul ukhra wong kang kesepen sikil kang weneh utawa sikile ilang kepriye lan bisalah sati sara ita kelawan telu pira-pira syarat qayide ayyab tada yen to ngawiti sapa si wong syakhsun tegese awak-awakan ngawiti libasahuma maring nganggo hufaini utawa muzah loro ba'da kama lit taharati ing dalem sawuse sampurnane suci. Dadi kudu dibasuh. Lah iki nang rumah sakit dilarang terkena air, nyomong diusap-usap. Sing nah kuwi cara wudune wong sing kecelakaan utawa sikile diperban pakai muzah lho apa meneh zaman saiki agi umbelen wis males salat, males niku yo ngakoni. Ngakoni yang zaman akhir bagi kena Bali gak kusik lho jam 6 tekan rumah genah Bali genah wis ono sholawat Jibril tadi Kang engko lak anu tak lak gemak balik tak ngrasa-ngrasa sing tenang pokok sholawat Jibril koma nggih atas Bismillahirrahmanirrahim. Tadi zaman wong nek kena penyakit wudune iki males. Apapun penyakite terkena air ki mesti males. Apa meneh nganti cacat, kecelakaan diperban sikile. Ya wis meh mbasuh kepiye. Mula ketika dikasih kesehatan, nikmat sehat iso wudu sing sampurna kuwi nikmate luar biasa. Lha aja nyepeleke wong sing wudune sampurna kuwi nikmat yang luar biasa. Tangane sehat dibasuh iso maem, cungure rapilek, nggawata tubuhe utuh, dibasuh menggunakan air tidak merasakan nyeri kuwi yo disyukuri tenanan. Lah cara syukur sing sampurna ya kuwi seneng wudu nglakoni dawuhe Gusti Allah. Iso wudu Lah saiki awake nggo wudu ya kangelan nglakoni dawuh sing liyane. Nah, ketika kita dalam kondisi susah untuk berwudu ya atine tetep dzikir eling karo Gusti Allah. Gusti, kapan aku iso nglakoni wudu? Kapan iso nglakoni salat? Terus njaluk sawise iso salat, Gusti kula alhamdulillah sakniki kula saged salat subuh. Muga panjenengan kersa paring ridho saged nglampahi salat zuhur. Terus njaluk iso salat zuhur, iso nglakoni salat asar. Terus njaluk ngono kuwi dalam kondisi sehat walafiat. Nah iki wong sing seneng wudu zaman tuwa umur 70 munggah iki rak gampang lali. Wong sing seneng wudu zaman masa tuanya, ketika masa tua menjelang masa tua sikile ra ndredeg ngono lho. Tremor apa penyakit tremor. Dadi ra gampang bergetar utawa stroke. Nah kuwi stroke ya mergo panganane ning wudu sing tenanan. Bismillahirrahmanirrahim. Libasahuma ayis syakhsun tegese awak-awakan ngawiti libasahuma maring nganggo hufaini ba'da kamalit taharati ing dalem sawuse sampurnane sesuci. Fala ghasala mongko lamun basuh sapa
sahes utawa wong sawiji rijlan ing sikile sahes wa albisaha lan nganggoake sapa sahes ing rijlan nganggoake perban sapa wong ing sikil nganggo kok iki sing dibahas sikil mergo sing penganggit kitabe kebanyakan orang yang memakai hufa atau perban sing diperbanke sikile kuwi kebanyakan mergo serempetan mergo tiba mergo apa kuwi sikil tangan juga bisa jadi tapi jarang nah nang kene sing dibahas sikil bahas sikil yo bahas tangan nganggoake hufaha ing muzae rijlan summa fa'ala nulisak keri-kerine agawe sapa sahes bil ukhra kelawan sikil kang weneh iki angel banget wong sakit kok sesuci ya sing wudu ya sing apa lah misal kangelan atine iki tetep wayah salat ya tetep salat niat salat duhur wayah salat duhur ngasar salat asar tetep senajan sesucine kangelan misal wudune angel ya tayamum misal air menjadi penyebab lukanya lebih parah tayamum kurang bersih ya atine terus eling karo Gusti Allah aja nganti pedhot apa wae sing didelok utawa melihat apapun menjadikan ingat kepada Allah misal kok nonton cewek ayu subhanallah begitu indah ciptaanmu subhanallah pokoknya kok seksi temen begitu indah ciptaanmu wanita itu ya kabeh ndadeke eling nang Gusti Allah ana cewek kok seksi banget ya subhanallah begitu indah makhluk ciptaanmu aja dong seksi banget wis ora digendap ngono dipacari dadi weruh bokong ning alun-alun apa nang endi ya subhanallah begitu indah ciptaanmu bisakah aku memilikinya atau menyentuhnya tabok bokongnya ya dikampleng nanti semua apa yang kita lihat apa yang kita rasa harus menjadi penyebab ingat kepada Tuhan kita ini wajib mam ya alhamdulillah sesa mam sesa dikai mangan dadi apa-apa nek melihat sesuatu menjadi penyebab kita terus ingat kepada Allah uripe ya sampurna angel kon cacat angel kena penyakit sing luwe-luwe kadzalika kaya mengkono-mengkono mazkur baina yen mengkono kepriye jawabe syarat lao lam yakfi mongko ora cukup apa basuh walau ibtadaa lan lamun ngawiti sapa sahes lubsahuma maring nganggo khufaini ba'da kamalit taharati ing dalem sawuse sampurnane suci summa akhdasa nuli sak keri-kerine hadas sapa wong utawa sahes qabla wusulir rijli ing dalem sadurunge nekakake sikil uddamal khufi ing dlamakane muzah lam yajus mongko ora wenang apa almashu ngusap muzah wa ayyakuna lan yento ana apa muzah loro wa ayyakuna lan yento ana apa muzah loro ail khufani tegese muzah loro ana iku satiraini dadi tutup karone limahali khoslil fardhi maring panggonane basuh perkara kang wajib bayane minal kuddamaini nyatane delamakan sikil loro ke telapakan delamakan dadi sebab angel basuh ya kuwi lah intine rekoso wong sesuci bikah baihima
kelawan ento-ento lorone kudamaini falokana mongko lamun ana apa muzah loro ana iku dunal ka'baini kurang saking ento-ento lorone kudamaini. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi menungso sing sering kena musibah ya ke sikile, sing ketiban lakar, sing keserempet motor, sing werna-werna ke sikile. Mongko nang kene dijelaske muzah utawa perban sikil. Bika baihima kelawan tonto loro tonto lorone kudamaini falokana mengko lamun ana apa muzah loro ana iku dunal ka'baini kurang saking tonto lorone kudamaini. Sorae kal mudasi kaya sepatu yen mengkono keprejabe syarat lao lam yakfi mongko ora cukup apa almashu ngusap sapa wong utawa sahes ngalaihima ing atase hufani musah loro wal muradu tawi kang den kersakake utawa karepake Mbah Musonif bisa tirin kelawan jeneng satir utawa aling-aling huna ing dalem kene bab iku alhailu aling-aling lamabnga kang ora ana perkara kang nyegah iku maujud nyegah ar-ru'yata ing peningal wa ayyakuna lan yen to ana apa asatiru aling-aling ana iku min jawani bil khufaini saking arah kiwa tengene muzah loro la min a'lahuma ora saking arah dhuwure muzah loro. Oke, rumit bahas penyakit sing diperban, sikil sing diperban sesucine kepriye. Wa ayyakuna lan yen to ana apa muzah loro ana iku mimma saking perkara silaima yumkinu kang mungkin apa tatabu syai'i ngenut bureni sak wiji-wiji alaihima ing atase karone muzah loro litarat dudi krana mider-mider sapa musafirun wong kang lumaku kurang nggih sapa musafirun wong kang lumaku nang di oleh mider-mider fi hawa ijihi ing dalem nekani pira-pira hajate wong musafir. Wong nang perjalanan kan angel nekani hajat. Bayane min hatin nyatane temurun. Watir halin lan budalan. Wayuk khodu lan dan alap min kalamil musonifi saking pandikane Mbah Musonif. Apa kaunuhuma anane karone muzah loro. Ana iku qawiyaini kuat karone bihaisu yamnaani kelawan dinggon sakirane nyegah apa karone muzah loro nyegah nufudal mai ing tumekane banyu. Dadi repot banget wong kena musibah utawa sikil sing diperban. Mula jaman sehat wudu basuh telapak kaki, basuh kaki utawa masuh sikile iki basuh sikil karo ndonga Gusti kula gadah sikil loro muga panjenengan ridhoni ampun ngantos kula mlampah teng dalan maksiat napa malih dados cacate sikil kula ndonga sing njaluk kesehatan ketika wudu sing tenanan ora ya rusak sikile sing tugel sing kecelakaan sing warna-warna mergo nang dalan ki ora do eling. Mula nang kene kan apapun yang kita lihat harus menjadi perantara
ingat kepada Tuhan. Ya wis dirasake Gusti kok ana kewan manuk mabur ngono kuwi kok ya mangan ora tau kelaparan. Wong manuk niku burung itu kan pergi pagi pulang sore mung cukup mangan telihe wareg tanpa duwe simpenan beras. Kaya urip terus duwe anak. Iki kudu dipelajari ya Allah. Kelase manuk ngono kuwi lho. Sing ora tau duwe tandon beras, ora duwe tandon makanan, tidak punya simpanan makanan kaya urip terus. Uripe suwi. Cecep mangane ya barang sing mabur. Lemut atau nyamuk kok ya iso wareg taine ya gedhe ngono iki. Nah, iki kabeh apa yang kita lihat harus menjadi perantara utawa ingat kepada Tuhan, pada Allah. Nonton cewek ayu kok jenengan gawe cewek ayu kok mung siji Gusti, siji ya kok dadi pacare kae, dadi bojone wong kae. Aku dibagi apa orang? Ya njaluk, dadi njaluk karo pangeran. Nonton wong ayu kok akeh banget Gusti. Begitu indah dunia ini, engkau hiasi dengan wanita-wanita yang cantik bagaikan bidadari. Oh, wis kabeh ngono kuwi. Tadi semua harus menuju kepada ilahi. Gusti kok ketoke dunia ini kok dipenuhi dengan wanita-wanita yang begitu glamor, begitu cantik dan mempesona. Mung sayang aku kok mung duwe siji ngono iki. Nah, iki wujud protes ya wujud eling karo Gusti Allah. Nufudal mai ing tumekone banyu. Wayustaratu lan den syaratake aidon hale malih apa taharatuhuma sucine karone muzah loro. Walau labisa mongko lamun gawe walau labisa mongko lamun nganggo utawa gawe sapa man khufan ing muzah sakwiji gawe fauqa khufin ngungkuli ngatasé muzah kang liya lisat datil barodi krana bangete adem masalan ing dalem umpamane. Baing kana mongko lamun ana apa al-a'la arah dhuwure muzah ana iku solihan patut utawa bagus apa muzah patut lil mashi maring ginawe ngusap tingkae uli ngusap muzah kuwi mau dunal asfali hale sakliyane arah ngisore muzah yen mengkono kepreja besarat in soha mongko sah apa almashu ngusap muzah ngalal a'la ing atase muzah kang arah dhuwur wa ing kana lan lamun ana apa al asfala arah ngisore muzah ya ke tlapak kang ngisor ana iku solihan patut utawa bagus apa muzah patut lil mashi maring ginawe ngusap tingkae uli ngusap muzah kuwi mau dunal a'la hale sakliyane arah dhuwure muzah. Dadi saka ngisor sing diusap ngene iki misal diperban ning amit-amit lho. Naudzubika min dzalik aja pisan-pisan kondisi sehat ora ndonga slamet dunya akhirate. Ora ya mergo ora tau nggo ibadah sikile ditugel lantaran kecelakaan, lantaran apa wis warna-warna lah. Mula zaman sehat ki syukur tenanan. Tapi kan angel nggo sesucine angel apa malih temandang salat nyambut gawe salat nglakoni salat lagi sesucine wae angel. Wah daripada kangelan ndek ra salat. Nah iki ana kalane salat kuwi dilakoni secara hakiki. Wudune ya bisa secara fikih, secara ilmu fikih ya bisa jadi menggunakan wudu
melakukan wudhu dulu atau tayamum. Tapi ketika kondisi yang sangat tidak memungkinkan untuk berwudhu karena badannya sakit atau ketika menyentuh air menjadi tambah parah penyakitnya, ya salat kuwi dengan bahasa isyarat atine sing tenanan. Ing mongko Sunan Kanjeng Sunan Kalijaga para wali kuwi salate ya dalam posisi hakikat tenanan, salat tenanan, dikira jagong kok ora menyat-menyating, sudah atine iki wis los. Salate 24 jam. Sing umume wong kuwi salat 5 wektu, kelase kekasih Gusti Allah ora pedhot le salat. Terus salat wajib, terus salat sunat. Salat sunate terus dilakoni selama 24 jam iki tetep salat terus. Akhire jasad iki tidak terasa, bahkan ya wis ora kelingan karo awake dhewe, seolah-olah jasad tidak berguna. Neng ya urip, banyak orang seperti itu, dan diimpus, disuntik bius kan mati rasa. Terus ada kalanya pingsan, ada kalanya tidak sadar. Nah iki salate kepriye ngono. Dalam kondisi apapun, makanya hati itu dilatih dengan melantunkan asma Allah, la ilaha illallah. Terus hati titik-titik latifatul qalbi engko dipelajari kabeh cara dalam kondisi apapun kita selalu berzikir kepada Allah, atau bisa sholat terus. Ketoke kok ngobrol ning dia sedang melakukan sholat secara hakikat, tapi yo angel malah saiki hapus-hapusan lah, jare dikira keramat. Aku salate wis beda ora kaya umume, wis ngawur, bahasa ngawur. Ini hanya bisa dijangkau ketika syariat badaniyah utawa kondisi fisik itu sudah tidak mungkin untuk bersuci, ditatasi banyu tambah parah penyakite, tayamum tak kotor berdebu malah tambah parah penyakite. Lah iki salat secara hakikat kudu tenanan, atine bersih, melakukan salat secara hakiki. Gusti kula niat salat duhur sagete ngoten iki, atine diisi sing bersih. Soha mongko sah apa almashu ngusap muza. Gampang wong salat ki, saking gampangnya, tidak bisa dengan berdiri dilakukan dengan secara duduk, tidak bisa dengan duduk dilakukan dengan bahasa isyarat, tidak bisa dengan bahasa isyarat ya wis disolati, nggak njaluk tulung tanggane utawa kancane. Gusti kula pun mboten saged nglampahi salat, jenengan kabari kanca-kanca kula sing ado-ado, wong tua kula sing napa niki kula pun mboten saged nglampahi salat. Pun lah, akhirnya disolati sambat. Sampai kapanpun kita harus bisa melanggengkan salat daim, ya salat sing terus-terusan selain fardu lan sunat, dalam kondisi apapun tetap salat ki ya banyak. Salat ki bahasane pekerjaan, ketika pekerjaan tidak dikerjakan ya tidak akan selesai. Nah, waqimus shalah wa atuz zakah warkangu mangerokingin, berrukuk bersama orang-orang yang bisa rukuk, sujud bersama orang-orang yang bisa sujud, salat bersama orang-orang yang bisa salat. Wis pokoke atine pikirane tetep niate salat, kepriye carane difulaken, bahasane ucapane kepriye komunikasi dengan Allah, harus bisa berkomunikasi dengan Allah apapun caranya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mashu ngusap muza duna asfali opo al-mashu ngusap muza ngalal a'la ing atase muzah kang arah dhuwur, wa ing kana lan lamun ana opo al-asfalu arah ngisore muzah, ana iku sholihan patut utawa bagus apa muzah loro, apa muzah
patut lil mashi maring ginawe ngusap tingkae ulihe ngusap muzah ki mau dunal a'la hale sakliyane arah dhuwure muzah famasaha mongko basuh muzah sapa wong al asfala kang arah ngisor yen mengkono preja besaratin soha mongko sah apa ngusap muzah sapa wong awil a'la utawa sah ngusap muzah kang arah dhuwur. Dadi tangane telesi banyu diusapaken ngene iki. Misal sikile sing diperban utawa tangane sing diperban ya diusap. Biasanya kan sikil kan batesen ronto iki. Nah, yang sing perban kene ya ngusape saka kene diusap. Air ya tidak harus dibasahi cuma digini. Tapi banyune ana ngulap. Lah kuwi ngusap muzah perban. Wah, sangel banget lah sesuci. Iki ya senajan kondisi lagi sakit diwajibkan sesuci, diwajibkan sholat. Lagi salate wong ahli fikih, salate wong ahli hakikat lan ahli ma'rifat iki beda-beda. Nek iso sempurna secara syariat, secara hakikat lan secara ma'rifat iki kudu sempurna kabeh cara salate. Yen mengkono presyarat jawab syarat insoha mongko sah apa ngusap muzah sapa apa ngusap muzah au a'la utawa sah ngusap muzah kang arah dhuwur fawasola mongko tumeka apa albalalu neles-nelesi lil asfali maring muzah kang arah ngisor neles-nelesi lah ucur banyu diusap. Angel rumit temen ya wong sesuci ngrasake lara wis ilang. Nah, iki pentinge wong iso urip sajroné alam penyakit. Gusti kula penyakitan ngoten niki muga kula tetep eling jenengan pripun carane mboten ingkar karo dawuh-dawuh jenengan terus. Allahu nadiron ngalaya, Allahu syahidan ngalaya. Dadi Gusti muga panjenengan kersa barengi kula nyarengi kula. Allahumma mangi Gusti muga-muga panjenengan kersa nyarengi kula dalam kondisi apapun. Allahumma nadiron alayya utawa Allahu nadiron alayya. Gusti muga panjenengan kersa ningali kula, ningali dateng kula. Allahu syahidan alayya Gusti, Allahumma syahidan alayya Gusti. Duh Gusti muga panjenengan kersa nyekseni kula, polahe kula panjenengan sekseni. Nah iki ngeri wong sing wis derajat ngoten niku apa-apane apapun perilakunya ndongane njaluk disekseni karo Gusti Allah. Ning yo jaman riyen campur aduk meh nyolong Gusti muga jenengan nyekseni kula ajeng nyolong niki nggih mangan keluarga muga sing dicolong boten ngertos. Ya akeh maling sing diijabah dongane nyolong ya ora konangan ngono kuwi. Sing dodolan ya laris walaupun sing didolke barang yang mencelakakan. Ning tetep eling karo Gusti Allah lah iki ana kalane utawa ada kalanya kita masuk surga melalui jalan setan, ada kalanya kita masuk surga melalui jalan malaikat, ada kalanya secara sempurna masuk surga karena melalui jalan Nabi Muhammad utawa para rasul, para anbiya. Tugasé para nabi utawa Nabi Muhammad kuwi ndadekake sampurnane menungso. Dadi sampurnane menungso nglakoni hal apik. Nek tidak ada nabi dan rasul, menungsone ra sempurna oleh nampa oleh menerima ajaran Sang Pencipta. Nah, kowe kudu ngerti, tanpa adanya Nabi Muhammad atau para nabi dan rasul, uripe iki kadang bisa masuk surga melalui jalan setan.
mergo wis saking marme oleh ugal-ugalan, oleh rono rene ra nemu dalan, terjerumus pada tempat ibadah. Nah iki ya iso mlebu swarga mergo dalane setan, mergo diapusi, mergo diburu-buru utang, meh dipateni melayu ning pondok apa kepiye ngono. Iki ada kalanya kita rasa takut kita menjerumuskan pada hal kebaikan, dan ada kalanya rasa takut kita menjerumuskan pada hal-hal maksiat. Wah wis seneng yo gawe, iso gawe lali, seneng banget yo iso ndadekke eling karo Gusti Allah. Ning seneng terus ngono kuwi ya ora iso turu. Susah terus ora iso turu. Seneng ya sedelo, susah ya sedelo, ora ana sing langgeng. Alam bahagia ki ya ora iso turu. Ya kono bahagia. Yang lagi ngapain? Udah makan belum? Nganti turune kok ya ditakoke. Udah tidur belum, makan apa belum? Ditanyakan semua karena rasa mencintai bahagia. Ora iso turu ora. Sing dipikir pengen ngeloni kapan ya. Ya ora iso turu. Maka bahagia. Sing susah ya ora iso turu, susah terus. Ngono kuwi susah terkekang dengan kebaikan dunia, penjara kebaikan mengekang kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ing qasada qayyida ing qasada lamun nejo sapa wong nejo al asfala ing ngusap muzah kang arah ngisor, au qasadahuma utawa lamun nejo sapa wong ing karone hufani tingkae ma'an hale bareng, la ing qasada ora lamun nejo sapa wong al a'la ing ngusap muzah kang arah dhuwur, faqatun mengko hale bloko. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin.